Mas, oleh takon. Berapa ya? Ya. Ya. Lek wong mati kan mau kan tentang wong mati sing kon sing ora. Lek meninggal karena terbunuh. Kan belum sempat membelas, belum sempat ngucap ayat Allah terus terbunuh kan. Nggih. Lek tiyang terbunuh niku Mas Wahid nggih. Tiyang terbunuh niku wau misale kajenge nyambut damel, kajenge nglaksanakan ibadah tanggung jawab teng keluargae dibegal sampai terbunuh. Ngoten nggih. Niku sing tanggung jawab sing begal. Ngoten Mas Wahid. Dadose benjing lek pun telah sedanten di yaumil akhir mangke yang bertanggung jawab adalah yang membunuh. Misalnya tiange niki wau keimanane kurang nggih. Keimanane kurang niki wau nglaksanaken ibadah budal ten pabrik nyambut damel dibegal mati tiange Mas Wahid nggih. Nggih tetep sing tanggung jawab sing begal. Nah niku Mas Wahid. Walaupun orangnya ya napa keimanane kirang. Tetap niku wau dadine sing tanggung jawab sing begal karena dia melaksanakan cari nafkah bertanggung jawab dalam keluarganya. Nah niku. Terus napa malih Mas Wahid? Berarti santet. Lah niku tiyang niku halal nurut agama Islam untuk dibunuh satu orang yang kerjaannya nyantet wong. Lah iku halal dibunuh sebenarnya. Biyen zaman biyen niku ten daerah mriki kathah singen Islam sing dereng menyeluruh ilmu santet niku kathah Mas Wahid. Dadi sing soroh tanggoe kepegelen dijupuk diwadahi karung dibuak nang laut. Umum niku singen. Nah niku Mas Wahid. Dadi tiang santet niki wau mboten enten sing semerap tandha-tandhae. Karena napa? Dereng subuh enten masjid. Dereng subuh enten langgar. Nggih adzan nggih ngimami. Jenengan atos-atos. Tapi sakniki kula paringi semerap. Tiang sing saged nyantet tanggane nyantet napa mawon senajan tangga mboten salah. Yang lek nggadahi ilmu santet niku kudu digunakaken, kudu damel nyantet tiyang. Lek mboten didamel nyantet tiyang niku kenging keluarga iki ambek. Niku pun nggih keluarga iki ambek nggih tasik kenging. Senajan dhek duwe ilmu santet. Lah ngoten Mas Angin niku halal. Lek cara agama dibelek ngoten mboten napa-napa, tapi ten Indonesia niki nggih niki wau. Hukume nggih kirang tajem ten Indonesia sehingga Indonesia ini sarangi yang nggih macam-macam tukang santet sing ngrubah sejarah bangsa Indonesia niki melenggang enak-enakan ten Indonesia niki. Lah niki kirang tajem sak benere lek enten kali niki tiang dukun santet kalian tiang ngerubah sejarah bangsa Indonesia niki halal kudu dibasmi niki krana ngrusak setunggal ngrusak negara loro wis nggih kekacauan tangga-tangga. Lah niku moko meniku tiang dukun santet niku wau nggih niku wau motone niki ireng kados celaan kados niku kewan lek sinten TV niku panda bajing napa luwak niku motone ireng ngoten. Lah niku atos-atos panjenengan lek ningali ku terus panjenengan tingali raine sampean jak omong sampean tingali raine niku ndingklu mboten wantun natap secara langsung napa sing dijak omong niku ndingklu niku dukun santet niku saged nyantet tiyang niku. Lek ilmu ngeten iki apane sing saged nyantet wong niki ilmu keimanan dateng Allah sanes ilmu niki. Ilmu niku melalui wirid-wirid menika lek niki keimanan. Nggih melalui sing diwaca-waca nggih sampean semerap. Dadose inti menika tiyang lek pun ngados nglarani ngisru ngoten niku terutama dukun santet niku wau senajan dibeleh niku mboten masalah jano. Ten agama niku dihalalaken tiyang ngoten-ngoten menika. Nggih dados panjenengan pun semerap ngerti
Hati sampean tingali sakniki sing ngalor ngidul sing darahe Rasulullah sing turunane Nabi terus niku wau. Gawe daster ngalor ngidul iku daster apa iku? Jubah niku sampean tingali. Sanes niku sanes turunane Rasulullah. Niku sing diwaca nggih niku wau ngelmu-ngelmu sing saged ngelarani tiyang termasuk nggih wirid-wirid sing dilampahi ilmu hipnotis, ilmu genda moko ten fisike tiyang sing gadah ilmu niku wau mripate ireng. Nggih, atus-atus panjenengan saniki ora usah wis ngaji mriki. Lek iso sampean iki termasuk mriki pun ndak usah ngaji wis. Lek pun ngerti. Nggih, sampean lampahi ki ambek sampean salat ki ambek sampean dzikir tinggirane sampean kali yugane. Kali bojoe panjenengan. Lah niku mangke panjenengan ten alam kubur kepanggih anak bojoe sampean. Tapi nggih terserah panjenengan mriki mboten semerap ilmune akhire sampean semerap ilmune nggih manfaat kanggoipun keluarga panjenengan dhateng Allah. Sakniki panjenengan singen mboten ngerti ngaos narasumbere jarine darahe Rasulullah jarine nasabe Rasulullah, kenyataane perilaku jahiliyah, tandane sakniki sampean pun ngertos mripate ireng kados Viper ngoten niku nggih. Kados Viper lek ten film Dora niku lho. Dadi mripate jelas wireng wetan. Lek celaan mboten, celaan kedhik niku sunah Rasul. Lah lek wireng deles ngoten niku nggih niku hasil ilmu ingkang dilampahi. Atas-atas panjenengan. Kata panjenengan, wah iku wali iku turunane Rasulullah. Ceramah kali rokokan ngeten. Nah niki rokokan ngeten niku. Lah niki maca wirite gendam, maca wirite hipnotis. Cekne sampean percaya kula wali. Akhire donya sampean kula akali. Nggih carae menika panjenengan pun tau ngalami. Dadose inti ilmu niki tiyang ingkang sing dibunuh mboten dosa ten ngajenge Allah nggih termasuk tiyang sing ingkang kula sanjangaken niku wau dukun santet lan sing ngerubah sejarah bangsa negarane wong. Lah niku nggih tapi ten Indonesia cukup panjenengan pirengaken mawon dados ilmu kersanipun penegak hukum negara niki ingkang laksanaken. Lek dukun santet sampean pasrahaken dhateng Allah mangke panjenengan pun nyapek bismillahirrahmanirrahim Allah la haula wala quwata illa billahil azim menika mongko Allah ingkang nggih sing nglaksanakaken piyambak niku pun janjine Allah. Sapa sing iman nang aku diganggu padha ambek ganggu aku. Lah niku Allah ingkang sanjang. Sampeyan imani cukup semanten salam.